saya. Kakang yang jujur nyakiti, yang bohong dosa. Tapi apa daya demi kebaikan Sira. Lagu-lagu sing kisah nyata sepanjang masa sempuri modale uripo wayuan. Hey, asik yen kang biing terus kang biing kang biing kang biing kang biing terus kang biing kang biing kang biing kang biing kang biing kang biing. Artis lebakian ki asik yen bohong dosa yen jujur nyakiti serba salah aku sing tua merengut yen gilir telan sing enom ngamuk yen dompet asa pegel butakmu mata terima nang pola kita sujud suku jaya negumbang kurukan kembang duduk bae sunyucu seluruh kepuasan ning rabi tua melas ning rabi enom sayang lelah akan lahir batin waktu lagi liran ilat ngasem turi modale uripo wayuan PNS BLS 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 terus BLS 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 si sebelah kayaknya mas durung dipukul ya mama. Oh wong ranca jawat wong ranca jawat wong ranca jawat terus wong ranca jawat si sebelah kayaknya RT 5 oh si RT 5 kian si RT 5 si RT 5 kian RT 7 oh RT 5 bari RT 7 si sing saingan baik ini berarti duitnya akeh kabeh sing BRT pitu terus sing BRT pitu yen bohong dosa yen jujur nyakiti serba salah aku ningati arep pengen nyoba dompet asa pegel butakmu mata terima nang polae kita sujud suku jayane tumbang kurukan kembang dudu bae sun yucu
seluruh kepuasan. Ning rapi tua meras, ning rapi enom sayang. Lelah napa lahir batin, waktu lagi liran. Ilat ngasem turi modale, urip wong wayuan. Kang lurah, kang lurah, kang lurah, kang lurah kesumur, kang lurah, kang lurah barza, kang lurah, kang lurah, kang lurah, kang lurah. Hey, asik. Ya kowe ketan nawas. Hey, kang lurah kesumur. Hey, RT 5 bari RT 7 sing ada pada depan bae. BLS, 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 terus BLS, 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 asik, BLS. Yen bohong dosa, yen jujur nyakiti, serba salah aku mengerti. Hey, Pak Erwin selagi piket, asik. Orang sejawat ya, yen nyawang banyu menang atau dijerong, prangsane uong semang kue rabi lorong. Padahal stres pikiran kongrung giliran, ilatnya sempuri modale uripong wayu. Sejawat, orang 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 sejawat, wes kok.